Rane kok Mas. Apa? Lehmu kok yo pilih kasih kok. Mas bener kaya ngene lho Mas. Ning Karanganyar tuku kloso. Enek sinden anyar sing lawas disio-sio. Rumono. Ngene enek. Tuku putu ayu ning pasar Nganjuk. Enek sinden ayu sing liyane dianggep munyo. Iya ora? Iya kadani kok. Aku wis ngerti. Tak tekoni nih, Mbak Mega. Dalam. Tadi kesini naik mobil atau motoran? Naik mobil. Naik mobil kalau bisa pakai sopir. Oh pakai sopir. Lah nanti kalau ngantuk tanggapan bahaya loh di jalan. Oh iya. Pakai mobil. Kalau lah kan nanti di Nganjuk biar dijemput salah satu teman-teman. Pokoknya jangan nyetir sendiri. Aku sangat-sangat khawatir atas keselamatanmu. Oke, terima Iya, ya. kasih Kang Ganti- ganti Mas. saya, Mas ya. Jaja, aku rene numpak apa becak. Gak gue sopir-sopiran. Mas ya, kacanono aku Mas. Aku tetep mbelani kowe sing sareh sing sabar. Iya, Mas. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Senadyan kono mau takoki Mbak Mega pun maem deh. Oh, lah aku nguntal. Ora saged digulati. Karo nguntal Mas. Ora dadi gulatimu. Gak apa-apa. Pancen iki piyai ningrat, kowe kan piyai ratanan to. Iya.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ndo anakku sing ayu kang mituhu limbo ana dawuhmu apa mak nganggo leren sawetara ya nok mangkono. Sadurunge ngaturake ya kuwi tetembangan kang maneka warna kang sarta sadurunge matur sing akeh-akeh. Iya. Ayo luwe dhisik kowe anakku limbuk tak gandeng tanganmu sing tengen bareng-bareng ngucapake lan ngungkapake rasa puja lan puji syukur. Iya. Konjuk marang Gusti ingkang murubeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasana. Mangkono ya mak kapara nyata Gusti Allah ingkang wis malimbarake keberkahan kang sarta kenikmatan. Iya. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman, moga tanpa peparing nikmat saka Gusti Allah aku kang sarta kowe sak rombongan bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana adicara utawa pahargyan bengi iki no ngono. Iya ya mak ya ngestokake dawuh lah banjur bengi iki mengeti adicara apa, bengi iki mengeti pahargyan apa. Iki ngene ya nok kepiye? Pahargyan bengi iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan ya kuwi PHBN peringatan Hari Besar Nasional utawa peringatan HUT Hari Ulang Tahun negarane awake dhewe NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia. Iya. Kang wis mencapai ya kuwi ke usia 81 tahun no. Oh ngono ya mak. Iki dadi adicarane Agustusan, adicarane mengeti adicara kamardikane negarane awake dhewe. Pancen bener kaya mangkono. Ngono. Mula tak kira awake dhewe kang minangka dadi wakile kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata. Ya. Ora ana tembung kang luwih endah ingkang kudu diucapake kejaba mung ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Mangkono. Kunjuk marang sapa wae. Kunjuk dumateng sedaya panitia. Ya, ingkang dipun pandegani nuwun nggih punika Mas Araditya Waskita. Bang anu sapa kuwi putrane Pak Andi, kang saka pelayaran yang juga salah satu penguat adicara utawa pahargyan bengi iki. Mangkono. Uga ngaturake penuwun kang tanpa pepindhan untuk seluruh para warga masyarakat, dulur-dulurku, pepundhen-pepundhenku ingkang lenggah mapan ana ing Dusun Cengkong RW 7 Desa Sengkut Kecamatan Brebek Kadipaten Nganjuk. Mangkono ya mak. Iki dadi adicarane iki mung sak dusun RW 7 no. Iya bisa ngenekake wayangan. Iso ngenekake wayangan. Aku nek wis karo para warga masyarakat kene Cengkong wabil khusus sumrambahe warga masyarakat Sengkut ki wis manjing kaya sedulur. Ngono ya mak. Dulure awake dhewe. Wah, dulurku akeh nok ning kene iki. Ngono. Termasuk juga panitia. Ya,
ana Mbah Sukir. Oh, Mbah Kirna. Mbah Kirna kuwi termasuk panitia pada malam hari ini ngaturake panuwun suguh gupo lungguh aruh ora nguciwani, heeh. Mung sak lingkungan, mung sak dusun kudune sak RW iso ngenekake wayangan no. Oh ngono. Iki yen tanpa ana rasa manunggaling cipta rasa budi kelawan karsa, iya, tanpa guyub rukun kang sarta gotong royonge para warga masyarakat, tak kira tangeh kelakone no. Oh ngono ya Mak. RW 7 munggahe dusun Cengkong iso ngenekke wayangan. Pertanyaane siji, pertanyaane apa? Desane kapan? Oh iya. Iya ya Mak. Lurahe jek enom kok ora wayangan. Iya. Lah ya iya ya Mak, wis gampang nah sing penting rukun, sing penting ayem tentrem gotong royong. Oh mangkono ya Mak. Apa manajer kapara nyata persatuan dan kesatuan warga masyarakat RW 7 dusun Cengkong tak acungi jempol no. Oh ngono ya Mak. Yen kena diibaratake kaya sapuduk kae. Sapuduk. Sapuduk kae yen sapune nggur siji ora iso kanggo ngresiki regetan. Ngono. Ning yen sapune akeh ya njur ditaleni kena kanggo ngresiki regetan, kena kinarya ngrampungi gawe. Oh ngono. Kuwi kabeh filosofi dari persatuan dan kesatuan. Oh, persatuan dan kesatuan. Heeh. Apa meneh mengingat adicara Agustusan acara kemerdekaan. Akeh sing kandha tentang persatuan dan kesatuan, akeh sing kandha tentang guyub rukun, akeh sing kandha tentang gotong royong. Itu semua sudah diimplementasikan dan diaplikasikan oleh para warga masyarakat dusun Cengkong utamanya RW 7. Mila aplaus tepuk tangan untuk pagelaran pada malam hari ini. Oh iya. Iya ya Mak, ya ngestokake dawuh. Luar biasa. Saling bahu membau. Dadi iki ngowah-ngowahi adat saben sing biasane ora wayangan dadi wayangan. Lah ya, ngene iki desane pengen. Ya. Iya ya Mak. Ya ngestokke dawuh. Luar biasa ngaturke panuwun untuk seluruh panitia. Kang ora bisa disebutake siji mbaka siji kang wis ikut andil lumadine pahargian wayang kulit pada malam hari ini. Utamane ngaturke panuwun untuk Pak Andi. Ya, sing saka pelayaran kang menjadi salah satu penguat ya pagelaran wayang pada malam hari ini. Iki ternyatane lakon bengiki, wayangan bengiki sing request ya Bapak Andi, salah satu penguat. Nyuwun ora kena dinjang lakone Babat Wonomarto. Ya, wong ya ternyatane Pak Andi dan semuanya panitia kang mapan ana ing Cengkong ki tak simpulkan ora mung penonton wayang kok no. Ora mung penonton wayang nanging juga pengamat wayang. Oh ngono. Disuguhi apa-apa gelem. Disuguhi apa-apa gelem. Disuguhi cerita ya ngematke, disuguhi banyolan ya menikmati, tetembangan utawa campur sari uga diapresiasi. Oh ngono. Ora mung Cengkong munggahe sengkut, munggahe mbrebeg, penonton wayang kok penonton nganjuk. Ya, wah kuwi jan wis diacungi jempol. Oh ngono ya Mak. Sing ngakoni iki ora mung awake dhewe, dupeh awake dhewe kelahiran saka Nganjuk ora. Ya, nanging akeh sing padha ndhawuhake para senior-senior dalang kang lenggah mapan ana ing kulon. Ya. Kuwi akeh sing kandha, akeh sing dawuh yen to penonton Nganjuk kuwi pancen penonton sing jemenake, penonton wayang ora mung penonton wayang nanging juga pengamat wayang. Ngono ya Mak. Mula awake dhewe sing selaku menjadi putra daerah asli kelahiran Kabupaten Nganjuk, ya. Awake dhewe sing rumangsani dalang junior, ya. Isih akeh kekurangane tinimbang keluwihane ning niat tuluse awake dhewe sak kanca sanggar seni Astabrata ora neka-neka ora muluk-muluk, ya. Mong kepengin ya kuwi nyambung tali peseduluran, tali silaturahmi karo para warga masyarakat, ya. Karo diniati paring lelipur menghibur para sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit ya Mak. Pancen bener kapara nyata. Yen awake dhewe
awake dhewe kuwi iso tembus tekan jaban rangkah Nganjuk nganti tekan ngendi-ngendi kuwi sing diuntungkan ya kota kelahirane awake dhewe Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Nganjuk gelem ora gelem namane ya terangkat. Ya mak ya ngestokake dawuh. Saiki jurung pandonga no. Ya. Biyo ngarep ndongake apa? Muga antuk pengasih ya saka Gusti Kang Maha Asih ya. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara ya. Pahargian ya kuwi kemerdekaan memperingati PHBN peringatan Hari Besar Nasional kang digelar dening RW 7 Dusun Cengkong Desa Sengkut Kecamatan Brebeg ya. Wilayah kene dadi wilayah sing baldatun Thayyibatun warapun Ghafur Gemah Ripah Loh Jinawi Kertotata Turaharja Murah Sandang Lawan Pangan Cina Ketok ing kamulyanti nebihna saking bencana alam. Amin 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 Allahumma amin Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Muga-muga donga sing becik iso anyrambahi kabecikan kang sarta katentremane para sagung masyarakat wabil khusus ana ing Cengkong. Iya mak. Iki awake dhewe sowan ora ijen. Ya kuwi selain nganti para wira pradangga pengrawit saka Sanggar Seni Astabrata kang sarta mbak-mbak lan adik-adik waranggana. Ya iki uga saka keparengi panitia uga nganti sedulurku tuwa saka Grobogan Mas Gareng Jajak. Mangkono. Nanging sadurunge munggah luwih dhisik kanggo salam pambuka utawa salam mukadimah no. Mangkono. Minangka salam pambuka utawa salam mukadimah ana ing season limbukan ya. Luwih dhisik ngaturake tetembangan gandeng iki adicarane Agustusan pahargyan kemerdekaan. Ora ana rugine ora ana eleke lamun to dhisikake tembang-tembang yang bernapaskan dengan perjuangan. Mangkono ya mak. Apa meneh kanggo menggugah jiwa patriotik kang sarta jiwa nasionalismene para warga masyarakat RW 7 Dusun Cengkong. Ngono. Tembange lancaran 45 ning luwih dhisik dibawani no. Ngono ya mak. Ya ngestokake dawuh. Lagu-lagu perjuangan engko diwiwiti saka lancaran 45 dibacutke lagu-lagu perjuangan mangkono. Maka dipun bawani riyen Mas. Ya, maka hanyar kara kinarya mengeti tanggap warsa wiyasana negara tanggap warsa mengeti kamardikan negara. Negarane pundi Mas? Republik Indonesia Republik Indonesia. Ambal warsa kaping maka wos 81 taun proklamasi mardika yakti ajeng dening Soekarno Hatta pahlawan pinunjul dening Soekarno Hatta pahlawan pinunjul. Anggone merebut kemerdekaan saka bangsa Walanda. Bung Karno Bung Hatta ora ijen disengkuyung kali sinten Mas? Sinengkuyung prapejuang Sumpai pejuang rila bondo rila donya anderpat
mati telaske jejer kusuma bangsa tibake lancaran 45 karya besar lirike sing ngerakit ya kuwi ora ana liya kejaba mung presiden RI pertama Bung Karno sing ngaran semen ya kuwi senior dalang kang mijil saka kota Atras Semarang Kinarto Sabdo Swargi mangkono ya mak dua cendekiawan besar ya melahirkan karya ya kuwi lancaran 45 dikumandangke rong rambahan ya dibacotake lagu-lagu perjuangan mangkono ya Pak. Maka dadekke buka saka tenor. Dadekke Mas. kalau kae benderane ku mepet awe-awe abang putih santi warna iku lambang sedandite negara kita wis merdeka ada dasar Pancasila mati ngalahe tanggal 17 Agustus sasi menuju tahun 1945 rambate ratayu rambate ratayu kumandang bareng maju nunggal tekad rayu merdeka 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 bumi kelahiranku merdeka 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 sekali lagi yo merdeka kalau kae benderane ku ngabetan awe-awe abang putih santi warna iku lambang sedandite negara kita wis merdeka ada dasar Pancasila dumadi ngalahe tanggal 17 Agustus sasi menuju tahun 1945 rambate ratayu rambate ratayu semuanya bareng maju nunggal tekad rayu merdeka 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 bumi kelahiranku merdeka 12 lagu-lagu perjuangan ya merdeka merdeka Belas Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita hari merdeka nusa dan bangsa hari lahirnya bangsa Indonesia merdeka sekali merdeka tetap merdeka selama hayat masih dikandung badan kita tetap setia mempertahankan Indonesia kita tetap setia membela negara kita halo halo Bandung ibu kota periangan halo halo Bandung pemandangan kenangan sudah lama kita tidak berjumpa dengannya sekarang telah menjadi lautan api mari ku merebut kembali dari Sabang sampai
gentar membela yang benar, maju tak gentar hati tak diserang, maju serang mengusir penyerang, maju serang untuk kita menang, bergerak serentak menerkam menerjang mereka, tak gentar menyerang, majulah majulah menang. Merdeka! Merdeka! Wayam wis katur lancaran 45 dibablaske ya kuwi wujude lagu-lagu perjuangan no umum nang ngono ya Mam. Dadi awake dhewe minangka dadi pelaku seni kudu bisa tontonan dadi tuntunan kang kebak ing reh tatanan. Oh ngono ya Mam. Apa wae lakone kang dadi pagelaran wayang kulit kuwi mesti isine kebaikan. Heeh. Tembunge agama amar makruf nahi mungkar, amar tindakno makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing ala. Ngono ya Mak. Yen jarine para wong Jawa, para sarjana kang sujaning budi, Suradira jayaning rat, suwuh brasta tekaping ulah Daramastuti, sing bener bakal jejer, sing salah bakal seleh. Oh ngono ya Mak. Jadi dalang pelaku seni kaya awake dhewe bengi iki jane tugase kuwi padha meh mirip karo para-para mubalek. Oh ngono. Ya kuwi menyampaikan pesan-pesan moral utawa pesan-pesan kebaikan yang dapat diterima oleh para warga masyarakat, yang dapat diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Ngono. Mung bedane ya bedane nek mubalek kuwi langsung bertatapan karo audien ya. Ning nek dalang kuwi dipantulke ning kelir, dipantulke ning wayang, lagi ditampa ana ing audien. Oh ngono. Dadi tembunge Jawa akeh sing ngarani wayang kuwi mulang tanpa menggurui ngono kae. Oh iya ya Mak, ya ngestokake dawuh. Iki sowan komplit kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata Mijil saka Jalan Mastrip Gandung Kidul Kadipaten Nganjuk. Ya, masih dalam rangkaian Agustusan no. Ya, besok prei sewengi terus bablas wayang gamelane Nyang Boyolali no. Oh ya, besok isih prei sewengi. Ya, terus bablas Nyang Boyolali. Ya, wis pokoknya pinaringan sehat bagas waras konco-konco Sanggar Seni Astabrata. Amin. Iki ya di live streaming no. Oh ngono. Di live streamingnya ya kuwi konco-konco saka Sanggar Seni Astabrata via streaming YouTube Astabrata Media. Oh ya. Salam-salam sapa-sapa ora mung penonton kang ana ing lokasi ya, nanging juga para sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit ya. Kang memonitor lumantar channel YouTube awake dhewe ya kuwi Astabrata Media. Iya ya Mak, ya ngestokake dawuh. Yo saiki kanggo mecah sepining swasanana ya. Iki sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku ya. Awake dhewe sowan ora ijen. Kaya sing tak aturke ana ngarep mau uga nganti sedulurku tuwa saka Grobogan Mas Gareng Jajak. Ya, diaturi mingkah ana ing sasana budaya, ana ing pepanggungan karep ikut andil menyapa para warga masyarakat Cengkong pada malam hari ini. Ya, dihormati ya Nak. Ya, nganggo lagon sing seger ya kuwi ayu guyu. Oh ya, kanggo mecah marang sepining swasana. Ya Mak, ya ngestokake dawuh. Maka Mas Gareng Jajak kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Crot, yo. Hey.
Sian leh gumyak ya luar biasa Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng Wilujeng dalu selamat malam adiku sing bagus dewi Mas Dalang Akbar Syah Halam. Wah tinemune jebol kula niki pun jenengan nanggep dados adik sampean piyambak nggih Mas. Ayo piye nyatane bagusnya ya wis mirip ngono Mas. Wah bagusnya wis irip-iripan ya Mas. Irip-iripan sigar semongko. Sigar semongko. Seneng ora Mas pada malam hari ini, suasana pada malam hari ini? Kudu didasari rasa seneng Mas, ngiras pantes mengeti BHBN. Peringatan Hari Besar Nasional. Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 81. Indonesia itu pada masanya menjadi bangsa sebagai tolak ukur bangsa-bangsa yang lain. Contoh sepele kaya dene gamelan Mas. Kok iso Mas? Gamelan iki sing yasa para leluhur, para pepunden sing biyen-biyen para pejuang-pejuang pada masa itu wis ngreka piye carane iso dadi wujuding gamelan. Mongko gamelan iki asale saka timah sing dicampur karo tembaga dadi jenenge perunggu. Kuwi nek ra pertambangane maju, IQ-ne tinggi ora iso nggih alat musik kaya ngene iki. Nek dibanding karo alat-alat musik negara liya ora ana apa-apane Mas. Ora ana apa-apane nek kono gur kayu dibolong wae senar dadi gitar. Kayu dibolong wae kulit dadi terbang. Nek kene gamelan kaya ngene kondange. Mula ora mokal yen bangsa Indonesia pada masa itu, pada masa dahulu diakui sebagai bangsa yang besar, bangsa yang hebat. Iya. Ning diwalik bareng zaman saiki Mas. Piye Mas? Jepang iso nggawe roket, Cina iso nggawe satelit. Indonesia malah gur tahu bulat. Lah kuwi ya UMKM lho kuwi. Kuwi kuliner nek menyamakan kok tahu bulat mbok padak karo roket iki lho. Bareng mentok sithik malah tahu mercon. Bakso bledek. Mie petir. Ning kuwi kabeh ya kan pambudidayane wong Indonesia to Mas. Iya nek iya ning bareng perkara panganan aku sore mau arep rene judeg Mas aku. Lho, kok judeg iki lho? Saka Purwodadi. Aku rak mandek ning Caruban ngono. Oh, mandek ning Caruban. Nglereni awak karo ngedemke rasa. Iya. Golek madang. Ketoke soto seger ya. Enek warung tulisane soto daging busri. Bareng arep tak cokot enek daginge rupane semu putih kok enek irenge mentol iki apa aku. Aku terus kelingan jenenge soto daging busri. Iki gek daginge busri bagian ndi ya? Kuwi maksude iki sing dodol. Sing dodol soto iki busri. Lho sing tuku aku apa kono? Lho, sampean. Lah iya wong sing tuku aku kok kono sing protes. Tulisane cerak Mas, soto daging busri. Gek daging iki enek irenge gek mentol iki daging bagian apa? Aku terus gak sido madang Mas. Gak sido maem. Gak sido pilih mangkat rene. Milih mangkat rene tapi iki mau sore sadurunge munggah wis maem. Mpun, aku golek sedane golek pecel Madiun. Pecel Madiun. Meh telat aku mau rene Mas. Lho telat. Kandhani ngono mau enek rame-rame tak kira ki apa. Lho, ngopo? Walah, kandhani enek laka lantas Mas. Enek kecelakaan. Iki tenan iki ya? Lah ya Allah, kuwi mau ki critane enek bocah wedok cilik ya kisaran umur ya las-lasan nek gak telulas ya 14 tahun. Kuwi jenenge iki Nunuk Setyawati. Nunuk Setyawati kuwi putrane Busri menehan. Nunuk Setyawati anake Busri. Kuwi jek ya las-lasan dadi numpak montor urung pati teteh, urung pati bakoh. Urung pati bakoh. Arep menggok nganan ngritingi kleruki. Wong cah wedok wis ngono kae ramaido. Umure jek enom pisan. Enom ape nganan kleruk ngiwa. Terus. Lah kok saka ngguri iki enek jenenge kuwi Titit Prasetyo. Kuwi anake Tono.
Didit Prasetyo. Didit Prasetyo. Anake sapa Tono? Tono. Oh, Tono ya. Terus. Pas Mas kuwi. Terus Nunuke Bu Sri mau nunuke Bu Sri arep menggok nganan ngretenge ngiri. Titite Tono kok ngguri gak jarak Mas. Nunuke Bu Sri menggok lah kok twabrak karo titite Tono to. Glasar. Nunuke gak popo Mas. terus Titite Pak Tono mutah-mutah. sik to tembungmu ndak enak ngono to Mas aku. Piye to Mas? Sik bareng tabrakan des antara nunuke Bu Nunuke Bu Sri nunuke Bu Sri karo titite Pak Tono. dadi nunuke Bu Sri karo titite Tono kuwi tempuk dadi siji. Tepuk dadi siji. Oh, tabrakane pisan apa kerep tabrakane? Tabrakane pisan apa kerep? Pisan. Astane Mas, astane. Iya. Tabrakane pisan der ngono. Yo nek pisan apa kerep aku gak ngerti-ngerti wis do tiba kok Mas. Oh, tiba. Nunuke Sri ra apa-apa nunuke Sri. Oh, nunuke Sri ra apa-apa. Tapi Titite Tono mutah-mutah Mas. muncrat-muncrat ya. Mutah. Monowo yo bar maem warek mulu. Oh, mutah. Heeh, mutah. Lah terus karo polisi diwangi ora? Wis diamankan ora? Langsung dijunjung montore Mas. Ning tujune titite Jos Mas. Titite Tono kuwi, Mang. Iya, Jos. Titite Tono jose piye? Nun sewu Mas, atase tabrakan biantreng Mas. Beres. Oh. Lah kok gur lecet nggon kene Mas. Nggon kene tok lecet. Liyane tugel kabeh. Lah, yo nemen kuwi berarti iso. Lho, ning ra ampuh to Mas. Ampuh. Mula aku mau terus melu nulungi dadi kok kurene ya rada randat. Alhamdulillah tak usah. Tekane sampean rada randat mung mergo ngewangi menyelamatkan Nunu Isri mau ya. Nunu Setiawati. Iya. Lah ya Mas Le anake Bu Sri ngono lho. Lah sing cetha Mas. Lah ya. Trantap ya model. Lah jeneng kok ya enak-enak ae. Apa nyatane aku tekok polisine ya ngono kok. Senadyan telat tetep dimaklumi karo para warga masyarakat ning Cengkong Mas. Nggih, alhamdulillah. Ternyatane ya ora telat-telat banget limbukan sampean wis ready. Oh sampun. Aku wonge anu Mas, on time. Oh, on time ki apa ben masyarakat kene roh. I jalangno mosok gak paham on time. On time bahasa Inggris lho Mas, on time lho. On karo time. Mosok ora paham. On time ki artine? Alah ning Indomaret rupane abang nek bentong-bentong ireng ya lho. Ya apa? Kayak good time ding. Oh lagi kleru. On time itu tepat waktu. Tepat waktu. Wong iki nek wis kadung saguh kudu wani lan bisa. Nek wis kadung saguh ya kudu ngrampungi gawe, wani nandangi gawe, bisa ngrampungi pakaryane. Kamangka hitungane sampean dicalang karo masyarakat kene nak dadak to Mas hitungane. Ya to, dadak to. Lah ya dadak wingi lagi ditelepon. Mas Garing Jajak kosong mboten? Kosong akhirnya rene. Ning pertanyaanku siji. Priyun? Sampean kok macak barang nyapa? Kok macak putih dandan gareng barang iki ngopo ngono lho? Lho. Ya lumrahe nek enek wong telepon aku, kon rene ya mesti aku macak to Mas. Sing nelpon wingi sapa? Panitia. Panitia karo bapakku to? Heeh. Ditelepon kring, kring. Heeh, mbok angkat. Oh gak kering kok Mas. Lah piye? Titit. Oh balik titit nah. Ditelepon to. Mas Gareng benjing longgar mboten? Longgar. Ya wis, sampean mau longgar nyusulo. Nyusul iki nggur kon nonton lho Mas. Nek longgar. Lah kok macak Gareng iki sapa sing ngongkon? Oh, dadi telepon ndek iki aku gak kon main no. Ora. Kon nonton tok. Kon nonton. Aku sing ngomong sapa ngono? Ya wis nek ngono tak nonton. Ya, niki cekelen. Lho. Iki piye to ki? Kok iso nesu iki lho? Saya tak ceklen sik miki. Ya aja nesu to. Iso nesu iki lho. Kok iso purek iki lho. Nonton kok main. Yo main lho. Wis kadung macak yo kudu nyemplung pisan no. Wis kadung macak kok iso nesu arep nonton. Anane aku Gareng, panitia telepon. Piye? Aku menyelamatkan kamu. Kok iso malah menyelamatkan aku iki lho? Telepon. Halo, assalamualaikum. Nuwun sewu Mas Gareng niki saking panitia Cengkong. Heeh. Gue enten apa, Pak? Benjing niku badhe wayangan Mas Akbar. Ternyata anggarane turah-turah. Lah kok saged Akbar regane kesithik enok ngono. Masa ngomong ngono? Lah iya Allah sih. Lah mula nek ra ngono ajine kan ganggu bintang tamu to, Mas. Omongnya piye?
Akbar regane kesithikan Mas. Oh, lah terus pinten Pak? Iki duite turahe kakean. Wah, iki tak tolong aku nggo. Nek kesithikan kanca-kanca bayarane piye? Akhire regaku tak dhuwurke Mas. oh ngono Nggih pun, turahe pinten? Ki turahe gur 11 sih Mas. Ya wis aku 10 wae ya. ya Allah mosok gur nyelametne aku lho mangsaku kok iso Sisane tak dom cacah iki lho Mas. weh tenan lho ya Lah lahir batin Mas. disekseni kanca-kanca Yo nek 10 tenang. Sembrono. rumangsaku kok Urene iki yo golek-golek kok. sing baku ki ora usah ngrembug duit ora usah ngrembug probiyo Ora iso yo tetep dhuwit wong urip ora golek dhuwit. Ha, tangeh lho. lho sing penting ki seduluran Sing penting dhuwit. sing penting ki seduluran karo awak sehat Ora iso sehat to nek ra ndek dhuwit arep longok-longok ning omah. lho arep po duwe dhuwit arep po sugih kaya ngopo ning nek ora sehat apa dadi kembang amben Alah lah ning kan duwe dhuwit nek ra sehat ngoro apotek tuku obat sirga larang mari to, Dik. lho dadi menurutmu Penting dhuwit. Kowe iki lho bengi-bengi lapo mayang nek ra golek dhuwit. lho tapi kan niat pertamaku ora duit Apa? nyambung seduluran karo warga masyarakat Cengkong Nyambung peseduran kok regan-reganan apa ya enek. Uang iki sing to the point apa enenge lho. Ora jenengan ora aku wong sak donya iki ya butuh Wong iki morene ya mergo urunan dhuwit kok apa ya urunan seduluran. loh tapi salah satu bukti nek sehat karo seduluran kuwi luwih penting ki enek Mas Gareng Apa? buktine lah mau ngantek panitia muni Akbari regane kesithikan akhirnya nekakne sampean lho nek kesithikan jane ki regaku ora semono ning tak sithikne nggo nyambung seduluran Alah ya ora ngono ben payu kuwi ah. Wong asline kowe ora aku lho saingan. Ale. kok iso antara dalang karo gareng kok saingane saingan babakan apa Dalang are. Iki lho asline nek gelem nang liwat aku. Aku 7,5 juta komplit panggung santratak gamelan wayang asline. sak gerabahe ya Ayo komplit kuwi dalam bentuk kaset. lah kok iso bengi iki gak sida nanggap sampean kok nanggape aku sampean gur ditekane gareng ayo jawabano Kuwi jenenge wong kebejan kok. hmm. Aku bejane gareng ya tak nikmati gareng. Ning alhamdulillah Mas. Heeh. Aku mau rak ning mriku salin. Transit Pondokan. Terus ditemui kuwi apa jenenge? Panitia nom Panitia, nom, ayu-ayu. betul. Enek sing lanang cocok lemu Mang cocok lanang. Jagungan ning kono. Lho Mas, jenengan nek ajeng dandani ape dadi apa rak ngono. Mbak mau. Lho, jenengan dereng ngertos to Mbak ngono. Mboten nih Mas, mboten ngertos. Lah ya Allah kula mengke sing gareng. Lah kok mbake kaget. Ya Allah, mosok jenengan mengke sing gareng. Lah bareng urung macak lah kok kaya Gus Ikdam ngono ki. Mbake panitiamu. mosok do omong ngono kuwi Ra percaya. aku ki awan bengi esuk sore ki kumpulanku karo sampean lho Iya no. eroh lho nek sampean ora macak putih-putih eroh lho wong dapure kok tikus piti ngono kok iso kaya Gus Ikdam lho kok iso ngarani kowe ngono ki jujur apa mengada-ada Jenengan mau koyo piye? Aku koyo apa? kowe tikus piti Mongko jenengan esuk awan sore kumpul aku ya. Padha tikuse nek. rumangsaku Oh ngarani kancane kok tikus piti. tapi do ngelem ngono tenan ya omong ya Heeh, ngomong aku koyo Gus Ikdam. Ning beda nek ibu-ibu. Nek sing mbak-mbak kan ngono. Heeh, mbak sing nom-nom ya. Sing ibu-ibu kan krungu to mau. Ngawur, koyo ngono koyo Gus Ikdam ora ngono. Iya ya ora. Lah koyo sapa aku ora ngono. Koyo Mayor Teddy. Mayor Teddy ki asisten presiden kita loh. Sing 11 tambah 6 piro wae? Mayor Teddy ki asistennya Pak Prabowo. Kok iso sampean Mayor Teddy ki gagah gede dhuwur kok sampean kaya uceng ngene kok. Kok iso padakne Mayor Teddy? Oh alah, jenengan yo ora paham ngono kok kondone kumpul bendina. Lha piye to? Aku mau ke omah yo gede dhuwur, biak nun sewu ora sombong Ya padha karo Mayor Teddy, padha gede dhuwur. Plek Mas. Biasane lah aku nek mangkat tanggapan ngono lho ya. Aku numpak kuwi Pajero Mas. Wah, mobil larang kuwi rego 400 munggah. Nggawa sopir, aku lungguh mburi, sisihku asisten. Wah, biasane ngono kuwi. gareng itu asisten. Ah, kowe iki ya 10 kok Mas. Terus Iki mau ndelah sopirku iki melu penanganan ning NTT. terus asistenmu Melu ning Kalbar. akhirnya Aku mangkat dhewe gek numpak Astrea iki mau.
Lah jare 10. Ora iso nyopir. Mau tak sendekke sanding pager kulo. Apa nek bintang tamu terus Mbak Astria di pepet. Lah gandeng ning Astri aku lah angin nganjuk lah banter to Mas. Banter. Lah mengkeret. Engko nek wis gede meneh Mas. Jadi lihat situasi dan kondisi serta toleransi. Maune gede bareng kena angin nganjuk. Cilik. Oh. Kok nek teko omah petuk bojo gede meneh. Apa enak lho awakku menentukan situasi lho. Alah jenengan ndung tau nglakoni nek wis tau nglakoni kaya aku iki lho Le. Lho hubungane apa wong padha menungsane kok rong tau nglakoni karo tau nglakoni lho. Lho wong lanang ku nek petuk bojo. Oh. Kowe ape petuk sapa? Alah. Nek petuk wong lanang nek petuk bojo piye? Gagah gede no Le. Nek sangu dhuwit lagi bertanggapan. Ayo Bu. Dhuwit selehke mbok wedok copot daster Le. Lanange ngono kuwi. Lah nek jenengan balik ikrih buka lawang isine gur bantal guling turu kloso kerebutan. Nyapo ndek ben sunat barang. Loh, uangnya perjalanan Mas. Aja ngono. Piye wonge apa? Perjalanan. Lah jenengan nek tengok-tengok. Loh, ya maksudnya ki perjalanan hidup. Sampean ben rabi umur piro? Saiki tak takoni. 20 tahun. 20 tahun. 20 tahun wis rabi. Wis. Aku wis 26 ya. Telat setahun. Loh, ya ora enek tembung telat. Oh, luwung menunda rabi timbang rabi ning getun. Ono rabi kok getun. Loh, ya ana to. Menawa pasangannya kurang pas. Dadi milih kudu milih sing tenanan, Mas. Sing cocok kanggo aku Akbar Syahlami wong wedok sing model piye. Kuwi kudu dijajaki njaba jerone. Ngono lho. Dijajaki njaba jero. Iki perlu dipikir lho iki. Kok iso dipikir barangnya lho? Nyapa kok mikir barang? Ya bener to wong rabi iki mesti ngono kuwi. Kudu enek penelusuran, penjajakan ora mung jabone ning jerone barang. Oh, ibaratnya wong tuku sepatu dienggo sik nek gak sedeng dijolke ngono. Anggepmu wong wedok iki mbok gawe kaya ngono kuwi. Loh, maksudnya jero ki pemikirannya sudut pandange akhlakul karimahe kaya ngopo. Oh iya. Kan uang ini rabi kan menuai bukan mergo ayune, ini menua karena karakter dan sifatnya. Bener kowe Mas, bener toh. Aku mbiyen rabi umur selawe bareng saiki getun. No, getun tenan toh. Iya mbiyen pas aku umur selawe bojoku jek ayu, saiki umur 34 bojoku elek. Lah arep bojone apa piye? Berarti kuwi rabi neh ngono berarti. Wah, tenan lho iki di streaming lho iki, ditonton bojomu lho iki. Iki di streaming lho bengi iki ditonton bojomu lho. Bojoku poso nonton wong nulis ora iso kok. Masa aku iso. Oh, aku sing penting donga. Donga. Iya. Muga-muga ngendi wae disane? Cengkong Panjang umur. Lho sik to. Cengkong seger warasan. Cengkong kok panjang umur, sing panjang umur iki wonge. Oh iya. Ya wis warga cengkong panjang umur. Nah, warga cengkong seger warasan. Amin. Warga cengkong sugih rezeki. Amin. Wis. Wah. Dungane kurang tok Mas ya. Iya ngono iku akeh sing durung kelakon kok. Oh iya. Didungane sugih sing rong kelakon akeh ya. Lah nggih, ndonga siji-siji ben kelakon sik kok ndonga neh ngono lho Mas. Oh ngono ya carane ya. Iya lah. Dungane akeh-akeh ra nek sing kelakon. Lah aku malah kakean pikiran Gusti Allah bingung. Iki dhisik iki kakean jalukan ra tau ngibadah. Iya malah repot ya Mas ya. Saiki sampean ora dhewe dikancani sinden-sinden yang cantik dari Astabrata. Endi? Lha kuwi ngrimu kuwi. Wah, lagi mau enek wong to kene. Lu domongi kok. Oh, alah. Cantik ora sinden-sindenku. Elok tenan lho iki. Cantik-cantik Lho, kok. ning tenan takoni Mas, ora enek pagelaran wayang kulit kaya bengi iki. Lho, kok iso? Pangkrawite nom-nom-nom. Nom. Dalange nom-nom-nom. Nom kabeh. Sindene nom-nom-nom. Daglane nom-nom-nom. Ngene iki nek ngantek dinyang kebangetan. Jare 10, mengregamu 10. Aku tak regani 10 getun kok Mas. Lah kok ikut getun? Aku kan jagungan panitia. Heeh. Nuwun sewu niki napa niate tiyang sak desa aku. Heeh. Mboten Mas, sak dusun gue mboten Mas, gur sak RT. RW. Sak RW 7. RW 7. Ya Allah Pak, lah jenengan kok ya ora ngendika nek gur acarane wong sak RW. Terus. Lah nek ngerti acarane wong sak RW kan berarti sing urunan wong sithik. Ya ora tak regani 10, aku ngono. Lah terus. Wis aku jagungan karo panitia ngene Mas, ora ujal, ora kaul, ora nadar, janji kok tahun ngarep ngundang kula melih. Insyaallah regane padha.
Embel gedes. Rumangsane kok. Kebutuhan yo selalu jalan no. Milih apa tak pilih nih? Pilih ke Mas Andi aku tahu milih malah kleru kok. Oh iya, tak pilih nih ya. Pilih ke lah. Jalukmu sing piye? Sing apik. Maksudnya apik iki universal, sing ayu apa sing pemalu? Anu Mas sing kalem. Aku seneng wanita sing feminim. Sing ayu. Feminim. Oh, feminim ki artinya apa? Wong wedok sing lemah lembut gemulai kalem manja-manja piye ngono. Oh iya. Tak seli tak aturi minggah ning pepangguan sepote coy. Yo. Hey. Piye? Jos ora? Jos apa ora? Aku lho. Wah aku rak nyuwun. Nyuwun piye? Sing feminim. Feminim ki lemah lembut, alus kalem. Lagi kayak pedet selapan nih. Kowe ngono iki secara tidak langsung ngenyek karo sinden-sinden Astabrata kamu tuh. Loh. Iya. Loh, Maksudnya ki ora. loh ora lah piye to? Lah itu tadi mergo obangono menghormati musik. Musiknya kaya ngono mesti jogete kalem. Oh ngono dadi situasional. Kuwi nggur jogete tok. Oh, alah. Nek karaktere wonge halus feminim Ora jos. ngomong jenengan. Wah, iya. Wilujeng dalu cahayu. Domongi kok. Ah sini Lah iya ta feminim tenan to. Domongi kok. Wilujeng dalu cahayu. Pemalu tenan to. Nah, pemalu tenan kuwi. Ngono iki rada disenggol-senggol, rada didemek-demek ngono lho ben wong lanang. Wilujeng dalu. Mas. Apa? Iki apa lulusan PSHT? Kok iso? Yo ora ngono kuwi artine ngono kuwi malu-malu manja. Genti aku sing meningkatkan emosional. Ha, Iki mau rak jawil. Saiki kudu mudak sithik njiwit. jiwit. Wilujeng dalu cahayu. Soalnya apik Mas. Saya apik, saya apik. Jawil lak ngene. Jawil lak ngono. ngene. Terus meningkatkan meneh. Apa kuwi? Dupak ndase. Hei, sing dari apa dupak iki lho. Oh no. Yai Putri sing kak wilujeng dalu no cahayu. Selamat malam, Mas. Halus to, piye kaya ngono lho. Pokoke bojomu kalah halus mesti. Bojomu kalah halus. Bojomu saking halusane keturun terus kok. Kok yo Rom arep nyangnya keturun udah lali ya gitu. Iki mau asmane sapa? Heh? Asmane. Seli. Oh, Seli Kuntilawati. Nggih. Sok Kuntilawati. Sinten, Mas? Sinten? Aku juga. Maksudnya sampean iki mau lele nyeluk aku sapa? Injih nyun pangapunten, kula namung guyon. Sampean iki mau nyeluk aku sapa? Kok jan sampean iku ngarang-ngarang jenenge wong, ha? Maksudnya sampean iku apa? Jenengku apik kaya ngono kok sampean ubah-ubah. Lah karepe sampean apa? Ha? Ngene. Sel meng jere arep didupak sel. Oh, Arep didupak sinden mata ayo didupak. Kok iso-isone sampean kaya ngono nang aku, Cak? Jan kebacut sampean iku, Cak. Rek kaya ayu-ayu. Mas aku jarine elek. Elek terus ngomong arep ditupak ndase iki lho sinden ki lho rupane kok jerapah ngono ditolak ngono. Aja percaya kae tumbak cucukan. Adu-adu. Wong ayune kaya ngene kok lah. Nek mesum ala nduk tak tuk, nduk tak tok, nduk tak tuk, nduk tak tok. Duh. Yo apik to. Apik to. Profesional kerja. Ya ngono kuwi. Saben krungu musik mesti joget. Joget. Nduk tak tuk, nduk tak tok, nduk tak tuk, nduk tak tok. Duh. Yo profesional. Hebat. Luar Nduk biasa. tak tuk, nduk tak tok, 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 nduk tak tok,
Lho lah. Wis hop. Kowe ora nek bare kok tak isuk kuwi ngono kuwi. Apik ya Mas? Apik piye? Cantik kan aku. Bojomu dijolne iki apa piye ki? Hah? Bojomu ben awake dhewe nambah rasa paseduluran antarane Mas Gareng karo Mas Akbar. Sindenku piye? Kowe iki ngenyek aku Mas. Lho kok ngenyek aku piye to? Aku wis prasetyo pati, Seboyo Mukti karo mbok wedok Mas. Heeh. Aku wis prasetyo Bu. Kowe tak pek bojo bakal tak mulyake, tak muktekke sak mampune atiku, ora bakal kowe tak pisah. Apa meneh gedine kowe tak pegat. Ning kepara tak tambahi. Ya padha ae, itu menyakiti hati wanita kok. Aku nyatane iya Mas lho. Nah, disapa sik napa? Nggih, paring asma sinten Cahayu? Kula Marcelia Cak Gareng. Marcelia. Marcelia. Masya Allah. Kok gak Marsal sisan obat semut kuwi? Marsal. Heeh. Obat semut. Iya. Lah prasamu, lah aku lho manise koyo ngene ya jelas aku sing dirubung semutil. Piye jos ora sinden nek dirubung semut iki ora nek Saking ayu, saking manise ngungkuli gula. dalemipun pundi no? Kula saking Pasuruan. Pasuruan ning ngendi? Daerah Tretes, Mas. Oh, alah. Wis tau ning Tretes burung kowe? Wis tau ning Tretes burung? Urung tau ya wis. Kamu tekono. Mas Tabrata kok ngene to saiki? Yo alah aku ngimbangi kowe kok Mas aku kok omong kok ngegeget kabeh ngono lho. Aku melu wedi to sih. Tekoni neh omahe Pak. Isih sekolah, rampung kuliah, apa wis omah-omah? Wis mari Cak lek kuliah. Wis mari Cak nek kuliah lho. Mari iki maksudnya Mas, mari ya. Wis mari wis Sudah bar. selesai, sudah selesai. Nek Jawa Pun mantun. Heeh. Jawa Tengah mari kuwi wis sehat. Lorone piye? Wis mari kuwi wis sehat. Nek wis rampung kuwi ya wis bar Wis utawa bar selesai, wis selesai. Oh, wis bar wis rampung kuliah. Sudah selesai. Tekoni jurusannya apa? Jurusane apa? Jurusan. Pendidikan seni. Pendidikan seni. Nek wis rampung kuliah titele apa nama belakangnya apa? Heeh, titel ya Ya, bener. titele apa? SPD. Oh, padha aku nek no. Sampeyan ya SPD. Aku wis loro nek bisa. Oh, SPD MPD. SPD MBG aku. Weh. Apa kowe singkatan SPD MBG? Panjangane. Ya sarjana pendidikan mangan bendino. Kok sing dipikir sik badokan ae sampeyan. Wong urip nek golek kuwi apa? Masam. Lah iya. Wong Jawa Timur bahasane kono malah masam lho. Nggih, jurusan pendidikan seni. Betul. Masyaallah. Sakniki wis kerja. Dereng. Yo saurana ta sel kerjane iki turut tarup ngeten iki Mas. Oh, ngoten nggih. Kerjane turut tarup. Kerjane nggih turut terop ngeten iki, Mas. Masya Allah. Muga-muga berkah barokah ya, Nok. Tak dongakno ndang payu ra kirang loro 50 wis. Hei. Sinden mbok padane apa ngene? Sel cara aku nesu sel. Sinden kurang ajar tenan cangkeme goreng. 250. Wong aku iku selawe sosok 3000. Oh. Mulai iblis sing wedok padha ae bae. Silai Mas. Mas aku kok Sadurunge libur donga sik. Aja galak-galak. Donga. Ndongake warga kene. donga nyalam, Anjir. donga karo salam do. Kuaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Walah sampean ngerti ibu-ibu lan jawab. Piye? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya mergo salammu ngono, nek Oh, salammu no. banter, jawabnya mesti banter. Kurang banter aku. Kurang berarti. no. Ibu-ibu. Jamaah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora kalah kuwi pasukanku kene. Halo Bu. Kalah sepi ya. Ojo kalah karo kene. Assalamualaikum. Lah, hoi. Ha. Hei. Hoi. Kurang semangat samono kene sik kalah karo pasukan lu mek ndek kene. Dadah sel, disapane sel, sing kono sel. Bapak, Ibu, semuanya kalah.
kalah pasukan bareng. Oh, padahal kene akeh lho kene. Padahal kono lho akeh. Ayo. Sing banter oh, Bu. Bu. Lah ijol pasukan mau piye? Ijol pasukan. Nah, ijol. Kono Seli kene Gareng. Oke. Oke. Pasukan. Ijol pasukan Sel. Bu, sing semangat lho, Bu. Yo, Taruhan harga diri lho, Bu. Ini menang kene. Ayo sampean sik. Kowe sik no. Aku sik. Seli sik. Yo, bareng-bareng monggo. Ayo sing semangat, aku selak isi. Alah ket mang yo ngono kuwi kono durung mangan. Monggo Pak, ditunjukkan lek wis maem. Yo. Monggo nggih. Yo. Tin, ora iso rame ngono kuwi. Pasukan yang di depan mana suaranya? Wah, meriah. Jajal kono. Iya kene genah banter ndek mang lho wis banter Dah, yo. kono. Halo ibu-ibu. Kapokmu kapan? Sel, pisan ka Sel, kono Sel. Sekali lagi. Jamaah. Wah, Alhamdulillah. 1.500 wi kira-kira wong. 1.500. Ayo dodono piro sampean? Ayo Jajal. Jamaah. Jamaah malah innalillahi sitok, sing jawab sitok lho. Piye, Wek? Piye, kalah ora? Lapo aku mau mangkat barang. Lah nyapa? Oh iya macak Gareng kok wisan. Aku mau jani ngerti ngono ora mangkat. Loh, kok ora salah mangkat lho? Oke, kira-kira aku bareng apa ora mangkat lah kok kebutuhan enek terus akhirnya mangkat no. Tapi aja saingan. Gelem ora gelem nek sampean ning omah duwe bojo, tapi nek ning panggung bojomu yo Seli iki. Nah, gelem ora gelem. Gelem ora gelem kolu ora kolu bojomu yo Seli iki. Yo. Gak enek liyane Mas. Ora enek yo siji iki. Mbok liyane no gini to. Ora enek. Sing den apik-apik akeh no. Aku yo apik lho, Mas. Udah, lho. Gak kalah apik aku. Oh padas gempal nih. Alah ayune Seli alan di tak wes. Wes. Sabar. Jajal anu, urung rumen. Heh? Rung rumen. Rung. Oh, gandrung. Gandrungen. Aku gandrung tenan. Iya no. Gen liyane Mas. Hah? Mbok liyane. Yo iki bojomu ning panggung iki. Wes mbok arah ndi to? Gak. Upama ora iki mbok arah ndi? Siapa? Mbok Sri ngono gini to. Hah? Sri lho. Sri engko bar iki. Adekne loro. Sapa sing mbok arah sapa? Sing mbok arah sapa? Iki lho. Sapa? Iki lho. Sapa? Iki lho. Yo engko bar iki. Pati. Iya bar iki. Tenan lho ya. Iki sik. Iki sik tenan. Iki sik. Ya ndang bar ya. Tak. Iki golek sing cedhek ae. Tak gandrung karo kene sing cedhek ae ndang bar ya. Iya. Pocong Mas, pocong. Kakak sithik meneh lho pocong tok lho. Yo bendang bar ono tak karepmu. Ya wis ora apa-apa. Wis Mas Kumambang. Sik mbok arahmu ndi sing mbok arah sing bujung. Iki lho. Oh iya. Iki tak pojokku to. Toro juk prawan iki lho. Iya. Sampean ojo ngawur. Wah, Iku ono sing duwe. Sapa? Ono lah Oh, pokoke. wis. Wis duwe bojo. Ono sing Malah beneran musuhku gus tok-tok kuwi. Raimu. Yo. Loh, kok marah? Yo ora Mas. Kok marah? Yo kak itu kan Yo kan itu kan gak oleh nek wis duwe bojo ki gak oleh ngono lho. Sing kandha sapa? Kok jadi sensitif? Pocong. Kambang. Cekel tangane. Aku ajir yo moh. Enek yo iki yo. Ngejob. Kok ngayu. Kalau Mas. Mas, sekedap. Nyapa. Kudu ngidu. Wis. Nyapa kok kudu gitu lho? Apa maksudnya? Ngempet tok Mas, sawur iki ya Mas. Bayep yo. Apa maksudnya? Ora. Aku padamu. Iki to, digantung kudu mukoke ngono. Ora sing kudu ngono. Oh iya juk tumbak cucuan. Ndak mosane nyetir kok karo ngiduno lho. Ora. Ora yo aku mau iki keselek. Oh, keselem. Sama aja pikiran elek nang sayangku Cak Gareng. Aku sayang kene. Cak Gareng ku sayang nang aku selamanya lho. Ya kandhane yo. Ya terus. Kumambang Mas Pogong mijil. Garenge bae suarane apik ya. Aku kok pelatih mau copat kok. Terus. Wih,
Omah gledak tujune tak tulungi iki mau. Kayak India. Oh, iya. Foto Mas. Foto. Wah, iki kok kena gue gawe Piye to? Ngene kok gak kuat sih. Kowe Wong iki wong lanang iki sing peka. Kok gak- Nek wong wedok wis mulai gletaki tangane kudu nampa. Hah? Nek wong wedok wis gletaki wong lanang iki tangane kudu nampa. Oh, ngene misal ini terus aku no set ngono ya. Ndak. Lah ngono. Masya Allah kayak nulungi wong semaput. Ya iki aku saking cintane nang Oh, sampean iya, Mas. bener. Makanya aku gelendotan nang sampean. Pasrah kang kuwasa nrimo panduming mati. Kulu. Suwen aku sudah kira. Arep bapakne Gemes aku. gemes. Iki bocah. Sayang sih. Oh, Sayang sih. Wes syukur mudar kowe. Sayang sik ayo kowe. Arep nyayang dipantau bojomu kan omah, bongko kowe. Ayo. Nek bojoku gak pati wedi aku, Lah Mas. sapa sing wedi malahan? Ora ana nek sawedeni. Oh, lah mau nyapa mau nyayang. Lah, gini yo paham. Apa saya semenjijikkan itu? Sesama lelaki kita satu perasaan toso. Gila. Sesama lelaki itu perasaannya sama. Pak jenengan gila kali kula. Oh gak apa-apa. Pak engko nek tak dusi tak baju sing apik wis ketok ayu kok, Pak. Wong edanmu piye kok? Ngono lho kok mbok disusu dipatake Kesini nek baradusan. Oh iya seger ketok ayu. pasuryane. Terus Timbang handhet dawa lara. Mas Kumambang. Bacutke lagune sayu. tembange ora sak angel-angel gawekno liwung cahayu. Lah cocok karo kahananku. Oh anggamne sik ku seragenan. Oke. Cocok. Lho, Cocok ya. Lo di sun nih lo. Ya. Kuat iman. Yuk. Aneh. Yo. Sing iku Mas. Manut Yayi. Sapiro Mas? Sebut aku ini guru mau copat loh maksudnya. Jare sampean iki apa sih jare guru mau copat? Laras saya gak teteh. Cici bici roci. Wah. Nah, dah lho, jiwa cici. Wah. Nah, dah lho kok gak podo to? Wis sak manut kowe. Ya. Tak senengmu. Sak senengku ya. Iya. Ya. Ya. Dadi liwat atiku nalikane sepisan ketemu. Ya yo. Bagus dadi aku godo ati Tinaraban jiwa raga nandang rasa umate sing kalbu lereng yai sagara kapan bisa ngluluhke Nembang alus. kurang semangat
jawab sing sebelah kene. Heeh, terus Dijajal mana, janjine jajal meneh. ayo ayo Heeh. janjine aja cidra lah matur Saya tahu kaya wong glegek to. Namanya umpan itu juga harus semangat. Kayak cempe kawin. Kalau umpan itu harus semangat. Kalau umpan cuma kurang. kayak apa mau Anu cempe konoan. padahal cempe iki melu percil lho padahal Pitemple. Kecemple berapa nih? Ya. sabda pandita ratu mung sliramu dadya sisihanku mugi Gusti nglilani tresnaku Asik. dina Oke. Saya Astabrata. sabda pandita pring sliramu dadya sisihanku mugi aku bakal Tepuk tangannya buat Astabrata dong Bapak. Oke. Luar biasa. Makasih Mbak Seli. Mas Garing ini ada permintaan, Mas. Saking manitia nyuwun Sri Uning ya. Saking Karang Taruna Cengkong yang jaga parkir kali ibu-ibu ingkang masak. Sri Uning Mustika Tuban. Nek ora penting ora usah WA-an. Iya. Masuk. Kandhane ya. Mau apa sakjane Seli mau sapa Bu? Wati. Wati sapa to? Iki ojo dhewe lho. Wis Wati lho. Mega. Lah yo Mega Nursuwati jenenge. Mega karo Sri. Ya. Oke, dijumenengne berdua. Mengkan nunjukmu Sri karo Mega to? Iya. Oke, ayo. Berdiri berdua coba kaya ngapa semuanya coba. Ya. Hey. Awas.
Sampean duduk sini. Aku? Heeh, duduk ngancane aku. Sinden-sinden yang berdiri hadap ke depan semuanya. Iki sinden dua ini beda, karakternya beda. Antara Mega dan Sri ini mempunyai karakter yang sangat berbeda. Oh, dewe-dewe. Heeh. Oh iya rama itu. Ya Jal ya, nek ora percaya tak buktekne ya. Coba tak nonton ya. Heeh, tonton sik pertama. Selamat malam, Nduk Mega. Selamat malam. Sehat toh? Alhamdulillah. Jadwal yang sibuk tetap jaga kesehatan. Kalau enggak tanggapan tidurnya diusahakan malam ya. Maksudnya jangan pagi-pagi. Nek tanggapan kan bubuknya pagi. Oh iya. Ya dah, jaga kesehatan ya. Inggih Kang Mas. Halus. Feminim. Sitok tak tekoni ya, Jal. Iya. Pesek tak tekoni. Sri bombok. Sek waras to, Sek? Biasa wae. Modelnya sengak. Cuek. Iya, cuek, sengak. Iya modelnya iya. Mega tak tekoni neh. Ga sampun maem dereng, sampun maem. Sampun. Maem pakai apa? Pakai apa tadi? Maem. Sendok. Pecel, dijaga loh ya pola makannya. Jangan makan pedes-pedes, dijaga. Terus kalau bisa ya jangan ngopi karena di lambung itu nggak baik. Oke, Mega? Iya. Inggih Kang Mas. Pola istirahat, pola makan dijaga. Oke? Inggih. Manut. Sri, wis nguntal. Aku semangan karo tiwul, Mas. Wis nguntal, Bang. Wis. Iya, wis. Parek. Kowe gak tarak. Tarak. Gak nyerek panganan ora? Gak. Mangan apa gelem? Gelem no? Pedes gelem? Gelem. Sengak saurane Oh, sengak. iki sing beda ora perkara saurane kok, Mas. Apa? Lehmu kok ya pilih kasih kok. Mas, bener. Kaya ngene lho, Mas. Nek Karanganyar tuku kloso. Apa? Nek sinden anyar sing lawas disio-sio. Rumono. Ngene nek. Tuku putu ayu ning pasar Nganjuk. Terus? Enek sinden ayu sing liyane dianggep munyo. Iya ora? Iya, kadani kok. Aku wis ngerti. Tak tekoni neh. Mbak Mega. Dalam. Tadi kesini naik mobil atau motoran? Naik mobil. Naik mobil kalau bisa pakai sopir. Oh, pakai sopir. Lah nanti kalau ngantuk tanggapan bahaya loh di jalan. Oh iya. Pakai mobil. Kalau lah kan nanti di Nganjuk biar dijemput salah satu teman-teman. Pokoknya jangan nyetir sendiri. Aku sangat-sangat khawatir atas keselamatanmu. Oke, terima Iya, ya. kasih Kang Ganti- Mas. ganti kita ya. Mas Jaja, aku rene numpak apa becak. Gak gue sopir-sopiran. Mas ya, kancanono aku, Mas. Aku tetep mbelani kowe sing sareh sing sabar. Iya, Mas. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Senadyan kono mau takoki Mbak Mega pun maem to, Dek. Oh, lah aku nguntal. Ora saged digelati. Karo nguntal, Mas. Ora dadi gelatimu. Gak apa-apa. Pancen iki piyai ningrat, kowe kan piyai ratanan to. Iya. Pancen yo kono wong ayu. Nek aku kan wong nyenengke. Oh beda ya Sri. Oh, ayu. Bedanya Ayu piye, karo bedanya? nyenengke? Beda. Bedane apa? Nek ayu. Ayu di sawang yo nyenengke ngene-ngene lha nek aku ora ayu. Tapi wong iki kabeh padha kangen aku, Mas. Oh ngono ya Sri. Wong ayu Oh, karo lah kowe iki nyenengke beda. Nek wong ayu ya akeh bosene. Oh, padha bosen niku nek ayu kok bari tinggal. Nek wong nyenengke ngene iki selawase dinggo. Ngono lho. Lah ngono, sinden kan nek sinden ayu dinggo. Lah nek sinden elek-elek ngene iki. Kok kedian ngene saiki kok awet. Kan yani. Nek sinden ayu kok paling setahun. Sri. Pengumuman Tak tendang. bahwasanya pengumuman Bapak Ibu Apa? bahwasanya malam hari ini adalah temanya buka-bukaan kertu. Iya iya. Kan dia nak kanggo. Gandeng aku wong jobo gak ngerti kertune, aku tak meneng mawon. Monggo ayo sing ngerti kertu AC sapa ayo gendang matur. Andane Mas nenek sing anyar ngono kuwi kok Mas dalange iki, Mas. Lah kowe mosok ora tau tak bahagiakan to Sri Ora sama iki. tahu. Aku ditekoki mangan ra tau karo sapa, ora tau diperhatekno, Mas. Tak traktor mosok ora tau tak traktor. Nek tahu nek kuwi gur pecel tapi. Nek Mega apa? Sak rohmu Mega mbok tak traktir apa? Sing enak-enak apa Kuwi contone? pizza spaghetti lah yo ning toko Eh. api. Lah aku gur ning warung. Kuwi nek mulai tanggapan mergo aku bareng. Tak Nek kan- bareng nek aku dijajakno. Yo nek dipisah kuwi, Mas. Tak konden. Kowe iki aja rumangsa pilih kasih. Kowe mau rak dijajakke ning warung tuku apa? Tuku pecel. Tak kandhani kene mau ya ning warung kok. Nek gak ning kene ya ning warung. Warung Ning apa? tukune gak pecel kok. Lah apa? Iwak manuk. Oh. Wah, Malah iwak Manuk puyuh-puyuh. yo burung Ya dara. lagi kuwi kok, Mas.
Yes nek Lah kok meneng ae. wis biar Ya menikmati. aku pilih meneng. Loh, mati. Anjret. Alhamdulillah podo sehat ya nak. Sehat, Mas. Ora usah dadi padudon. Nah, kuwi lho. Apa? Itu namanya penjajakan karakter. Iya, Nek- jenenge menjajali ya, Mas ya. Menjajaki deh, menjajali. Nek kowe kan wis kumpul suwe karo Mas Akbar Nggih. wis do ngerti aten-atenane. Dadi aku ya wis apal Wis karaktere apal. apal. Yo, nek rada- Sopo to iki? Bari iki sopo? Basri, kira-kira piye nih karakternya wongnya kira-kira piye nih? Tapi nek karo sampean aku setuju. Hei! Apa? Apa kuwi? Ya setuju nek sampean ki dadi anggota. Lah, ngono lho. Fre, kudu dikencengin neh lho. Ayo nggak genah sama malah Sampean dadi anggota kene setuju, sampean ora Kowe nyapa nyinden? Kok nyinden lho? Ora aku ya arep golek gadukan dhewe ya. ngono lho. Ditanggap ning negara kok malah Nek dadi dodok. kancaku ngono lho. Nah, kuwi lho. Sampean wonge bayi. Ya, ngono. Ya wis gur ngono tok. Sialah. Ayo Mas nyanyi Mas. Nebang, permintaan serius ning Mega oke? Mega oke ya serius ning. Membaca enggak apa-apa kok. Kamu kalau enggak hafal membaca enggak apa-apa. Gak apa-apa nek sampean salah ora apa-apa. Nek aku kok disuweni. Ya aku nggak apa-apa. Heeh. Nek jenenge piye? Nek jenenge Sidon piye? Nek sing nek berang tahun salah. Nek sampean ora apa-apa jenenge wong suwan manusia iki serba salah. Tapi Sri sapa Sri? Mega hafal to seru ning? Oke. Oh, kowe nek kono dadi maksudnya Mega gak iso digolekne lagu liyane gak apa-apa wis seru. Lah ning. nek Apa enak lagu lian itu mas? Hah? Enak lagu lian nih? Yo ada tapi Sri Uning dulu diutamakan. Bisa toh tapi ya? Iya. Nek aku sing ra iso dipeksa. Nek sampean sing ra iso ora apa-apa. Yo. Apik, lucu apik bae. Yo lucu. Dalange lucu dalange. Yo. Takdirno tenan Mas. Yo tukaran karo Sri. Yo. Munggah malah gerong iki lho. Nonton aku apik kok, Mas. Oh yo dijogetin no Sri Sapa Uning. iki? Sri Uning. Oh, Sri Uning ya. Yo no. Ning pun nate bi anan kali Mas Akbar nggih. Dereng. Oh, dereng nanti anan. Dereng gak ada nomornya kula. Mosok to? Kowe percaya, Sri? Gak. Ya wis padha tas. Iya. Wong kene ndelok bocah loro iki padha. Eleh yo. Nek ndelok bocah loro iki padha gragas. Hei. Ora apa-apa padha ayu karo baguse. Dung tak dung tak langsung Mas, seragenan. Dung tak Sing ngadeg ya bagai lho ya. Ayo, Sri Uning. Yo. langsung seragenan. Yo, monggo datang yo. Lu mati to lampu iki, Mang. Yo. Masuk no, Sri.
kasih. Alhamdulillah, luar biasa. Sak lagune ya. Iya, Karo iya, ngenteni iya. lampuku murup. Lampuku murup ben iya, ditandani iya, sik. ben Ya. ditandani sik. Ya. Mbak Mbak Sinta, Mbak Aulia, Kang Sarto sisan iki sapa? Sekar. Den Sinta, kecil, Mbak Aulia, karo Mbak Sekar. Oh, iya, berdiri iya. bareng ya. Yuk, Nih. sepotnya cah, coba kayak ngapa ya, yuk. Yo, Hei. oh, Oi. yo, Disapa dulu Mas Gereng. Wilujeng dalu Cahayu. Sugeng dalu Mas Gareng. Paling asma sinten? Kula Sinta. Wis tau ditekoki madang apa, numpak apa, nganggo supir apa urung? Belas. Kula kan rombongane Mbak Sri to. Oh, lawas ya. Lawas. Nglerek sing tengah wilujeng dalu Cahayu. 5 Kok limoe piye Mas? Selamat malam. jam 7 Mas. Nah, mutiar kowe. Oh, balik di sana ya. Baleni. Sugeng dalu Cahayu. Sampun maaf mau. Wah, wong. Ayo mengguri jelak ya. Ngapa arepan? Tak pangan genti. Weh, Ngetek kok sugeng dalu kok wis maem lho. tekokmu rapas kok. Jajal tekon aku Mbak Aul, selamat malam. Mbak Aul, selamat malam Mbak Aul. Mbak Aul. Selamat malam Mas Akbar. Tekok yo jawabannya yo pas, jawabannya orang nek sing salah lho. Walah model grup kene modele ngono kuwi model. Yo, Nyapa? Modelnya nyapa? yo ngono kuwi modele nek kita seneng ya disauri. Modele ngono ta. Rumangsaku kok. Ya jajal tekon ngono nek. Wilujeng dalu Mbak Aul. Numpak becak. Kan kita nek gak seneng aku cah iki. Nah, iki lho sindhen cilik iki seneng kamu iki mesti. Wilujeng dalu Cahayu. Sugeng dalu Om Gareng. Ting do tak tuh, do tak ting do tak tuh. Joget Sekar. Ting do tak lah, kaya mang tenan to. Lah iki ra cilikane mang to iki. Wis sekono nak ngomong cah cilik ngomong cah cilik. Malah duwe trubusan meneh. Oh, lah bocah iki yo astagfirullahaladzim. Serono no, yuk kowe mbiak kowe. Engko perkara es krim aku sing numbaske ya. Lima ya. Alah kok gur 5 10 ae lho, es krim 2010 akhir 20 iki kok iso. Oh, Gak iya. apa-apa. Sinau senyo. Daleme pundi daleme? Dari Kediri. Kedirinya Iya. mana? Ya, Kecamatan Grogol. Gur grogol. Iya. Ngendi kuwi? Pasar Gringge. Oh, pasar Gringen. Pernah ya apane pasar kowe kuwi? Nopo? Mengkelak tengprak dek. Iya ki di Pasar lurus. Lurus, ya. Menggok nganan. Terus? Lurus. Menggok nganan. Ketemu bandara. Lurus. Ngiri. Oh, ngiri. Ngiri lurus. Nah niku. Ngerti ora? ora. Aduh gambar deh. Kelas piro Cahayu kelas piro? Kelas 1 SMP niki. Masya Allah pinter Yeah. senaune. Iso nembang sing marai sapa sing marai? Belajar ki Mbak. Sinau dhewe. Nggih. Masya Allah luar biasa. Tak pepujekno besok dadi seniman sing hebat. Amin. Seniman sing diguna bisa ngunggulke kabudayan Jawa. Amin. Ya, ojo niru barang sing elek ning niru iki presiden-presiden Astra Brata sing apik-apik tulaten contonen tirunen. Ya, nek dalange ojo. Pagaku iki. Nembang ya. Sinta karo Bertiga. Mbak Aulia rebukan bertiga. Yem kok malah rene nyambut gawe kok malah. Kok so yem iki lho? Lah sampean lho ya pilih kasih Mas. Awake dhewe Lah dihiraukan. iya ngono kuwi Sopo? pancene. Kene iki sebagai wong wedok ya sakit. Lah ya koyo gak enak harga dirine lho Mas. Aku ki Sopo? terus ning andinge sampean iki gak enak harga Kowe iki dadi dirine. sing temu tuwa ngalah karo sing cilik aku tak momong kene sing ku nek kene wis bubuk ra yo karo kowe genti to. Lah kok koyo ngono. Yo ngenteni bubuke bocah. Rebukan bertiga apa? Sing Coba lagunya kompak, apa? sing seger. Go penutup season liburan apa? Ini apa? Sing nganggo origin apa gamelan? Manut. Wing. Origin aja apa lagunya apa, Apa? lagune? Pas.
Lah. Apa Kar? Sabar, Pak. Oh sabar. Iki bare sesuk Pak tenang ya. Oh ninggal katresnan. Oh ya. Ya, oke. Heeh. Enggak penutup ya Mas Gareng ya. Engko kok nek gara-gara. Yuk. Geserono. Geserono. Dik Sekar, Mbak Esti dan Mbak Sinta. Ayo. Yuk, langsung bae ninggal katresnan bolo-bolo. Ayo, dadeke. Cerot, yo. Ayo. Hey. Iwo iwo iwo
Mas Gareng. Dawuh, Mas. Tak nutuke lakon sawetara ya. Sendika, sendika. Mengko perkara gocekan sambung ning nggon goro-goro. Iya. Oke. Nduk, piye? Slindro. Heeh. Bacotke lakon permintaan ya kuwi babat Wonomarta mangkono. Kaya ngapa babareng lakon? Ayo cawe sesaji ingkang sinuwun tak derekke mak. Muga-muga lakon sing becik, lakon sing apik ya. Kena kinarya sawab katentreman satemah ingkang mapan ana ing cengkong sengkut ya. Antuk anugraha saka Gusti ingkang Maha Nasa tak derekke mak. Ya. Dudu aduh silandem Sukma mulya kumpula dadang kawula